sesuk didol ae ganti akapela. Ngono apik malah e. Ya aja mutung ngono kuwi ora. Ah, sing apik to, nek notasine ngono lho. Oh iya. Aduh tak suwai raiku malah. Ya wis aja mesak-mesakne iki mesak. Sabi Mbak Eka ingkang dipun aturaken langkung rumiyin podang kuning rumiyin. Senadyan wujud temong paksi manis nangsa goleki si podang jana Lagi ibu bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo esuk awane omah wis ora krasan. Anggo
elok. Sampun. Jogetane jan luar biasa Mbak Eka. Nggih biasa luar. Take. Pripun? Jenengan nembang karo ngendang. Derek nggih. Semene sing kepareng pinarak iki ngenteni sampean kaya apa le ngendang karo nembang. Arep mbok jajal sik apa terus bawa? Manut. Bawa sik lagi Bawa sik, dijajal. ya wis. Jajal kok nek gegeden dijolke. Tenan apa piye mbok jajal sik ya jajal Kaya tak sepatu wae. Ya. Tak. Nah, wis kepenak nggih Mas nggih. Sae. Nggih. Tak deng. Lah, nggih ngeten iki lho. Tak kerto, Pak Kerto. Lah. Pak Kerto tuku kertu. Pak Kerto tuku kertu. Lah. Medun kretek. Kertosono. Bawa sik. Pun to niki. Sinten niku? Iki tes-tesan iki. Dalang kondang katon merabu. Lah iki. Ki Cahya asmanyo. Garwanipun Bu Sukesi. Pas. Dasar bagus ning kok yo seneng wedokan. Wah, woprok gas kowe. Kak. Sing ngarep ki apik kabeh mburu dhewe kaya ngono lho. Kak, awakmu ki lak udara soke bagus kaya Mbah Lurah. Pak Yoyok menika piyayine lak Anu. bagus garwanipun Bu Sukesi. Bu Sukesi Rahayu. Piyayine lak kakung. Kakung. Nek umpamane seneng karo wong wedok, kuwi wis lumrah apa ora? Ya lumrah. Lah lumrah kok kowe terus girap-girap. Sinten niku? Kanggo sinten? Kula. Kowe. Ah, oke, siap. Waspada, waspada. Putri cantik sarta ayu. Ah, tenan wis ora tak kampleng raiku lho. Aku seneng lho, gak tau dilem ngene iki ya. Turya pinter ngendang. Terus. Merak ati milangoni. Yo. Dasar cantik saking Jumbleng Jawa Tengah. Ya cantik ya cantik. Gila sing jumbleng gila. Gila sing jumbleng gila. Ya Kak, ya kaya apa? Ketokno kepinteranmu, keprigelamu. Ayo. Kublak kuntak ngoten nggih. Oh, tak kudang. Oh, terus sambil kemangi. Blung. Seragenan nggih. Seragenan no. Seragen kublak kuntak, ndendang. Oi, ngoten ya. Iya. Seragenan biasane ngono kuwi. Yo. Sik ta. Anu wis gamelane niki lho ditabuh. Kula kublak kuntak, ndendang. Oi, kali ning nang lah niki bonang, gender, demung ngeten ditabuh. Kok malah kaya arep ngurak pitik weh. Eka. Aduh. Ya. Madangkarake luar biasa lho, mbok paido terus lho. Sing jelas piye? Ditabuh piye? Kublak kuntak, dendang. Terus gamelan niku tabuh bareng. Oh, tabuh bareng ya. Nggih. Oke, sing cetha Kak. Ayo. Ya. Yo. Nggih. Ji, ro, lu. Yo. Mas, aja dolanan gamelan ya, engko seneni Pak Munadi ya. Ya jalukku ke piye to, Kak? Kok bingung le Madangkara Pak? Sing nganggo notasi ngene lho. Menempat luci piro lu. Lah, ngene lho. Ya. Kublak kuntak ditabuh yo gak bareng sering ngene pating. Aduh, gak penak yo. Maksudnya urut ngeten lho. Urut saka bonang. Lah bonang ditabuh dhewe-dhewe ngeten lho. Oh, iya. Terus bareng kan mboten penak to. Terus saron demung nganti tekan kena kembung. Bonang terus saron demung terus mengke gong ngeten lho. Oke, siap. Wis mudeng aku. Dhewe-dhewe nek bareng ngeten iki lak mboten penak to Ora demune. penak. Ngeten ya aba-abane ibu mau ya. Yo. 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 Wah ngono kan ya wis parem to. Ngono to. Ya kan itu mau wis cocok karo pangangen-angenanmu. Kok kene kok nggone bonang,
bablas nang gone peking nang gone saron nang gone dembung keri dhewe gong kan ya wis bener. Tapi ki karo lho Mas, saka Bonang ki tabuh dhewe-dhewe tapi ki bareng breng ngono lho. Oh, tabuh bareng. Breng terus enggake yo ngaten ketok kaya sragenan ki lho. Ngaten nggih Pak Yoyo. Oke, siap. Gamelane Pak Yoyo sesuk didol ae ganti akapela. Ngono apik malah e. Iki Ya aja mutung ngono kuwi ora. Lah sing apik to, nek notasine ngono lho. Oh iya. Aduh tak suwai raiku malah. Ya wis aja mesak-mesakne iki mesake. Mesake wis cilik ya Kok nek aku nangis malah udo lho. Hah? Nangis malah udah. Ya saiki dadi. Lho saiki udo lho. Apa? Saiki dadi Dadekke ngono romone lho. ngono. Bukan moro lho. Saiki dadi. Ya, mangga, ya. Yo! Lah ngene iki. Asik ye. Ika uget-uget. Kembang dhewe kok. Mas yo nyokek yuk. Yen liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan
Tepuk tangan tuh Mbak Eka uget-uget luar biasa, terampil tenan. Sukses. Pun matur mbah nuwun. Iki enten pamundhut malih ngersakaken nenggih gelo. Wah, Gelo iki. Ben dikancani karo Sinden Madangkara. Monggo iki. Kita kan sama toh. Lho, napa gitu? Podo. Awake bentuknya dhewe sama. tinggine semampir ya. Heeh, tapi kita bangga ya. Banggane piye, Mbak? Ya wis awake dhewe dianggap apik ngono wae lah bentuke. Iya. Iya toh, podo Ipel-ipel toh. lah ya. Heeh, bunder-bundere ya toh. Iya. Kita Pawakan satu marga. Monggo satu margane nggih kadang kula ki Mbak Eka kan nggo ngoten nggih jaman di bojo kaya Mbak Eka. Ning kula wedi lek duwe keturunan aneh ngono, Mbak. piye ta? Pripun Lah Mbak kok, Eka kan putih. Kula kan ireng ngeten iki. Lah aku lek njedul kaya ula weling kan malah bingung kok ya. Mosok wong anak-anak ulo. Paling ora telek cecek ya, Mbak ya. Kayak boyo. Disum Bang Yosi, ya. Mbak Tuti auranya ya. Kari manis, gurang manis tambahi gula. Iya iki. Wes lagune kuwi tok aku apale. Wes ngono ya. Wes ya. Wes. Monggo dipunaturaken gelo. Yuk, dados.